mriki aku kapan ngomongnya? mari kene. Mungkin enten seleret dor. Kula mriki sepindah badhe enjang-enjang aji Jawa sonten kula benjang derek sinten. Lho, empuh aku melok kene kok mbok takoni. Kowe geblek kowe itu ngerti ora to? Nuwun sewu, sing ati iki toprak diatur. Ngono. Waduh lambi. Ya ta. Nggih. Apik iki. Apa mau kok mapret? Asik. Kaya tau krungu. Asik. Sik. Lego. Kehebatane Mbah Ron ya niku lho. Kula mriki mboten nyuwun kopi klothok niku wong. Ya. Kok muni klothok. Legoku aku ning DPRD ya wis diraiku ki meng nang kene. Ngene iki kaya Badhe nyuwun putri panjenengan. Oh, kepengin ngepek bojo anakku. Iji. Ya kono gawanen wae.